Salam budaya. Shallu ala Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tansah hanepungaken asmaning Gusti ingkang Maha Kawasa. Ingkang sampun kepareng daya pangaribawa. Tumandhut dumateng panjenengan sira sowan-sowan lan kula cekak. Lan ugi sedaya putra agung wonten ing Menggoro Tembara. Puji sesanti kunjuk katur wasan tahmid alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad
Sholawat bin salam ugi kujur katur datang junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugi syafaatipun bebet dumateng kita sadaya. Winantu sabung kepawratan ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk. Katur dumateng para pepunden, para sesepuh. Kasepuhan pinanggung kunjuk mopo pangasta praja wonten ing Menggoro Tembara ingkang dahat Udarsana. Pinanggung kunjuk sangya para pamirsa budaya, para pandemen budaya, pametri budaya ingkang adiluhur, sesanti kumbuli pamuja mugi katining sedya rahayu nirboyo nirwikara tansah mangke ing rahaja ing samubarang kalir saking kawiwitan purwa madya dumugi ing busana. Kula nuwun kepareng suwan dalem sesarengan keluarga agung Anuraga Muda AMD Indonesia. Berdopo dawuh keluarga agung putra agung wonten ing Menggoro Tembara keparengipun nderek ngregengaken babaring beksa. Ana mung ambil pilih samangki kula sak kadang saking Brad AMD Indonesia. Anggenipun ngaturaken babaring beksa. Kathah kekirangan kalepatanipun kirang subuh kalian kaluhuran seni budaya Jawi. Sewu lepat nuwun bunging samudra pangaksana. Para pamirsa budaya, para pandemen budaya, kadang seniman seniwati ingkang sampun kepareng anggeninggani. Nitik kawontenan medal ingkang sampun sawetawis dalu saking Pro Brikonco AMD Indonesia sampun siaga ing kati. Pramila kepareng amur wakani. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan, sugeng amir sani babaring beksa AMD Indonesia. Sesanti hayu lan rahayu turba pendak kala sirna nirboyo nirwikara sang Anuraga Muda minggah wonten sasana. Kumbuli pamuja ayu lan rahayu tumanduk para kawula tasih wonten ing wewengkon Menggoro Tembara.
dupa kang kumulut pratandha kumuli pamuja mugi rahayu kang ngabeksa rahayu kang hamiyarsa amurwaka carita kinarya babaring besaning sang Anugraha Muda sang Yai paring jimat ingkang awujud kolor sakti binangka kangge betenging raga mugi sang Anugraha Muda anggen minggah punten sasana yuta tansah paring widodara para candrik derek rakyat sesaji mugi widodara para pamirsa widodara sedaya keluarga manggura tembarang sang Anugraha Muda katon agung gadah pideksa ingkang angasta iket urung retno panjang janget rawisnya sakepel sisi mat surya panjang ring sang Anugraha Muda anggen ngabeksa samudra loyo pasuryan iku berdiri yang waridoyo angesangi sang payu hayang tosandi didabra menang swasana tentra
Sang Hyang Sindra kura rupa mangses kadi angin bangsa balke prabau silo-silo kaplosau satya lumayu mangungsi kang jogo-jogo Surapada rupa Prabdaya Guru panjak sigra tancalan Prabdaya Bala. Para sura siaga ayo rawi-rawi rantas malam-malam kubur budaca ayo ayo para kanca budaca Buddha Siaga
Siaga. Yo. Wong kang sang prawara kuswa maguruku kumewang gegeteri suara tetep gumuruh suara pranciteng turangga pendeperi kong piara mangungkung racik mangkating prang umbira sing sang Budaling sang warok Anuraga Buddha ingkang budal saking Kutha Ngadreja Balasura siaga. Yo.
kaki ono dewa nglanglang jagat nyanggeng pokor kencanane isine tunga tetulak sandang kelawan pangan yo iku pakaianipun wong meleh sabarna remo para kenya sampun paripurna anggen aniti busana keparing wonten sasana yuda bidaling sang para kenya lir kadya ombak ing samudra cok budal cok Yo yo